Ciko ya. Terima kasih. Bye-bye. Ketemu lagi dengan saya Mas Miko. Ayo. Wis. Kali ini kita lagi syuting film pendek di Tikung Konco 2. Masuk. Lagi dulu di Tikung Konco 2. Bareng teman-teman pemain GMB. Ya. Ya. nek pengen sing ngerti apa sing urung ngerti jenenge siji-siji. Ayo kenal siji-siji jenenge. Roni JR. Aku geblek. Kok usah kok ndak viral kok. Lho ora apa-apa, Mas. Kok kowe ngarep sapa? Kowe. Bos. Bisin mania. Bisin, kok? Towel mania. Kek baleni awel. Ndi, Bal? Baleni. Sapa? Towel mania. Towel mania. Roni JR. Roni JR. Itu barungan Raja Busik dan namenyus. Dan namenyus sapa neh? Eh, Bi. Iki mbok iki sak gelem iki. Lho, ojo ngono. Jembi. Agus Jembi. Cimpril. Iki. Rul. Kansas. Sapa? Rul Kansas. Kok Rul Kansas ya, ya Bro. Dipo JR. Dipo JR. Oke, teman-teman nih, sekarang kita lagi syuting film pendek ya, iseng-iseng aja lucu-lucuan. Ikuti terus perjalanan kita bikin video bikin film pendek. Dadah.